Pamirsa TA TV, mliginipun dumateng panjenengan para sutresna gending-gending karawitan. Mugi-mugi panjenengan tansah kaparingan bagas kasarasan saha katentreman dumateng brayat panjenengan sedaya. Ing wekdal menika karawitan anak-anak SMP Negeri 4 Karanganyar ingkang badhe sowan wonten ing program karawitan. Minangka pelindung, penasehat, pembina dalah pangarsa, Bapak Larno SPDMM, wondene panggladi Bapak Trubus Suwanto Sarjana Seni. Gending ingkang sepisan ingkang badhe katuraken eling-eling angleng ladrang laras pelok patet 5 kalajengaken lelagon Prau Layar laras pelok patet 6. Sumangga.